berlinang lagi mengeringlah sudah karena kekejamanmu. Tanyakan tentang perkawinan, namun sampai kini tak kau hiraukan. Hidup bagai bawang merah, kau iris kau rebus tuan untuk mengharumi rasa masakan semata. Seleramu semata. Begitupun aku yang harus setia, walau batin ini kau iris, kau siksa. Matur sembah nuwun Mbak Nurul, Mbak Farida, iki wis tutuk paripurna ngene awak dhewe yang paring palipur dumateng panjenenganipun Bapa Ngamin Dalih Budastri sakeluarga. Pramila saderengipun kondur ndedonga mring Gusti, mugi-mugi sak paripurnaning adicara menika panjenenganipun Bapa Ngamin Dalih Budastri sakeluarga rejekine ora lokak ning tambah kebak, makmur sarwa kang tinandur, gemah ripah loh jinawi, panjang yuswa kathah rejeki. Amin. Sedaya panjenengan ngaturaken gunging panuwun tanpa upami akan ada campur sari ringkes kang mijil saking Besah Kecamatan Kasipan Bojonegoro ingkang kula pangarsane piyambak matur sembah nuwun kanca-kanca YSK Audion Mas Y sak kanca matur sembah nuwun putranipun ingkang dipun palakramaken Mbak Mila Rosa kalih Mas Irsa Aryadi Ristianto muga-muga saged tombangan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Jangan lupa di subscribe channelnya Antok Kliwir Channel. Jangan lupa. Nanti bisa dilihat tayangan ulangnya di sekali. Antok Kliwir Channel. Iya. Matur suwun juga buat teman-teman yang ada di TikTokers Antok Kliwir 835 matur sembah nuwun sudah ikut meramaikan, sudah ikut tap-tap layar, sudah 10 matur sembah nuwun. Masih ada sekitar 100 pasang mata masikan kita malam hari ini. Kula Dimas Bagus Antok Kliwir nyuwun pamit kita kasih kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Usana saking kondur sugeng pinanggihan malih sanes dalem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lucu ra lucu sing penting guyu all artise akan nada sampur sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.